galake wae. Lah nggih ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan kamu itu apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Banaspati iki mung geni tok kae. Lah bisane kan ngoyaki to. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur litening. Apa wi? Kulite kuning. Oh. Lah dasare litening tur mbutewa. Apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng. Kuwi ra saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek mlotrok. Ora wae langsung stagen kok. Oh, berarti ya ditembangke sing kepenak pamundutan lelagon pirang-pirang menika saking pengrajin perak MH Silver 925 Bapak Marsudi Hartono Mbasen Kelurahan Purbayan Kota Gedhe. Wo mau sing nemoni awake dhewe rombongan penggemar wayang saka Mbasen mau no ya ngaturi kenang-kenangan wujude hiasan dinding Pandhawa 5 ya wah matur sembah nuwun. Minta lagu pepeling. Oh nggih, menika arta kagem Mas Solikin. Wah. Nyokin bejamu entuk D 100. Rene. Ki lho. Arep ming sak gembira loka kowe iso mendatangkan dhuwit. Iya. Mula kanca-kanca pengrawit ki nek ndede kandhakno aku engko tak pentaske. Ora kaya bolot dikandhani malah plegak-pleguk. Nyembah sik. Nah. Nganggo mic. Piye nek diparingi Pak Seno muni piye? Terima kasih, Pak. Kok Pak? Makasih, Om. Kok Om? Bos. Wah kok bos? Bos iki aku jajakke nang angkringan tek 4.000 diundang bos. Matur nuwun, Den. Den apa? Anggepe wong. Matur nuwun, Ndara. Kok aku Janaka apa? Ayo dipikir sik. Matur nuwun Kanjenge. Ah. Wis kono. Nak ten mriki, Pak. Penake kono jajar Orisa ora. Ning arep nglus-nglus wetenge Olisa. Heeh. Gayane dumeh. Dumeh sindene meteng terus gayane muni. Ndelok-ndelok sah. Tak ceke ah. Iya, ndadak ngecek barang. Heeh, matur sembah nuwun. Selamat malam bucange, semoga sehat, rombongan selalu diberi kesehatan. Oh iya. Saking Vilanika. Oh iya. Maringi apa iki? Mbah iki kocakan apa ora dong tak bukake nang kene no. Ya, alon-alon. Gelas apa ya? Kok kaya duse dus gelas iki. Oh iya. Sik. Wah, edian. Nya, sinden-sinden didum. Apa? Yusi 1000. Wong 7 meng ana 4, cah siji separo. Matur suwun. Wah, ha iki meng kokean wuh ngene iki nek ora tak buang ning bak sampah. Sia-sia tenan. Heeh ya, aku tak pikir-pikir suwe-suwe. Sugeng dalu kula penggemar nyuwun lagu pepeling. Nggih. Sak rombongan diparing kesehatan amin. Lho, iki sing ndongake wis piyai akeh banget iya no. Saking kula Fajar Istana Toy Gedhong Kuning. Oh nggih, matur sembah nuwun. Dit 100 iki dienggo sapa? Iki ngisor dhewe tulisane cilik menika kagem Pak Dalang. Oh iya. Ora dienggo sapa bintange penabo. Wis ora ana bintang. Iya,
Matur suwun. Ayo pepiling ana sing nyuwun loro diaturke sik no. Ya. Mengko kae ana saka Dinas Pariwisata ya nek wis dawuh karo awake dhewe mengko nek Mas Fajar ki rawuh kon nembang mergo tunanetra ning iso nembang. Ya. Bola-bali wis teko no wis ndodok kae apa wis kacamata ireng. Heeh. Kilang-kilong wayange nang kene ndase madhep ngalor ayo. Ora weruh mbok ya isem. Heh? Oh Jafar kok Fajar. Iya. Ya saka Orisa monggo. Ya di pepiling ngurut. Ya, engko gek dikurke men kepenak. Heeh. Rukun Islam neno kang lima puniki Ya. jejere Mbak Elisa uga disponsori oleh kacang rebo. Ya. Hah? Kuaci. Ah wis baru terus. Kuaci rebo. Ya. Laire dina Kamis. Heeh. Mring para sesama ora jane piye kok sindene tak gilirno dadine ora kabeh melu no. Sesuk tak gilir prastiwisuk tak naik cuti 3 dina terus ganti sing enom sok Wahyu yo tak kon leren 2 dina sok Neti tak kon leren 2 dina. Iya, ngono ya. Sok Tatin tak kon leren karo tengah tahun ngono barang iki tak cuti. Iya. Jejere yo. Kowe kuwi plorok matane. sakniki wae piye le cuti saiki Ayo sakarepmu nek kowe gelem. ya ndi sangune sik Kok sangu cuti kok sangu. ya ndak pesangon no Pesangon ki nek kowe tak pecat ki pesangon. nek cuti Nek dilucuti ya ora nganggo pesangon. Maksude anu dicuti ya. cuti ra lucuti Ali aku. aja pada ditinggalke Terus kowe terus rukun terus kese. kula melih Heeh. Arep cuti kok. Heeh. ora ya Ra gelem. lah engko sasene piye Sasene sapa? kula Kowe iki ya bangeten sinden laris kok duwe utang. jenengan nang duwe apa Ra oh kosong nolak ora tau cicil. mecicil Mencicil matamu wis gak. lah tau nyicil ning mecicil Iya. Rukun Islam niku Neno. pindah Pak Pindah ya. Ya pindah. sahadate Kang angka siji Yuk jejere Mbak Neti. Kang angka 2 salat Kowe nyekel dit 100 ki engko gara-gara kon nembang Gembira Luka ning kudu beda ngono ken mau pesen. Kudu beda, kudu lucu. Nek ora lucu jarene 100 ki bali 250. Odar. Ya.
dene kang telu kon ngandani mburimu iki lho Gen kuwi lucu lho asline sapa kakangku asline nek gelem ayang aku kalah lucu asline Iya. wong plegak-plegu arep ngomongke wayang dadi kuwi ya manggon ning gambiran kok Iya, iya. ora apa-apa karo labuh dulur tuwa kok Iya. Mangga terus. Ramadan nindakno poso papat ya wis tekan Prastiwi to Wahyu ngapa kowe ngapa wis durung e ngapusi kuwi mesti kok aku Ramadan nindake poso Wahyu sik kok urung-urung wis tekan Prastiwi Iya. guru Guru ngendi? SMP Muhammadiyah Kota Gede Sopo? Mbak Wahyu Oh. Ramadan nindake poso papat terus kapat ya mau di request karo Piyai Basen kancamu guru sekolah mulang neng SMP mungkin Mbak Wahyu kan nyekar oh nggih iki tak dawuhi Ya. kok dereng dugi nika nek teko bengi Oh. dadak ngemiki sing lanang Mboten ya Pak Lek nyambut damel wangsul aku sonten tak mangkat Pak. nyambut gawe ya Mas Waton Mboten Pak oh wae Lek nyambut damel niku menapa wangsule sonten oh jam pira tekane omah jam pira tekan omah takoni kok cengengesan jam 6 jam 6 ki langsung dandan ra apa-apa Lah nggih ta dugi mriki wae jam 7:30 pas Pak oh aku ora ketok-ketok yo Prastiwi orang sik lanang ki mbuh Iya. ping 5 ibadah haji rukun Islam sam rukun Islam sampurna ya mangga kur ibu-ibu waranggana sedaya dados
suwun. Nah, Pak. Iki uga ana nawala saking Mas Bendul S. Ya, Nderek Mangayu Bagya merti kampung Gambiran. oh, Eneng panyuwunan lagu ora ditulis eneng kene no. ya, Iki uga di streaming langsung ya, 2 channel sekaligus PWKS Live karo channel Dalang Sena. oh iya. Miturut laporan saka paniti priksa jroning streaming, Ya, penonton wis meh mencapai 20.000. oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Karo uga apa jenenge ana informasi sing tak tampa ana penjane Pak Wawali sesuk akan mendukung dalam ulang tahun PWKS Januari 2020. Wah, iya. Matur suwun ya, Mak. Ulang tahun PWKS kabeh. Oh iya, Sesuk ya sing Jakarta ya bakal rawuh, sing Jawa Timur, sing Semarang, sing endi-endi bakal mlumpuk kabeh eneng yojana. ya, matur sembah nuwun tanpa upama. Iki uga saka Mbasen ya arep gawe gambar kaos Ya, gunungan lho iki mau kon mamerke ngene iki tak pamerke engko ndak wis diparingi lho iki gunungan iki sok bakale dadi kaos. iya. Matur sembah nuwun. Sesuk ya aku arep gawe kaos tak pisusuke hadiah ulang tahunnya Pak Dwi. Oh. Gambare Kae mau Pak Dwi ro Prastiwi Cipika-Cipiki mau. Tulisi tulisi keharmonisan rumah tangga Bagong. Mula piyai iki aja disawang nganggo legere no. Ngendikaning para wis sepuh wis nyebutake giri lusi jalma tan kena kinira. Nek presani piyane sak tenane ketoke kaya piyai kereng ning supele ora jamak. iya. Le apa jerawunge jan apike ra jamak-jamak no. Iya. Panjenengane ora tolakan wayang ya oke, ngetoprak ya dheweke kersa, Ngethoprak ya gelem-gelem dadi apa? watu. Ming begogok ning pojok panggung ae lho. Watu dengkulmu kuwi ora. Dadi brasak njaluke dadi rampok apa dadi apa tak tahu kok seneng dadi rampok Pak. Ah rampoke omong bebas kok. Ngopo-ngopo sak karepe ora nganggo di naskah. Oh iya. Sing penting tresno nyang budaya kuwi wis apik no. Iya. Mergo ya akeh ora sithik sing makil rakyat sing ora tresno nyang budaya ya akeh. Kadang kala entuk dana dienggo kesenian malah diwenehke kancane kuwi pirang-pirang. Iya. Ning tak suwung ya kabeh tresno nyang budaya mergo budaya iki perekat bangsa. Iya. Nadyan berbeda-beda budayane adat budayane ning tetep manunggal tetunggalan ana ing Negara Kesatuan Republik Indonesia utawa NKRI Iya. sing ora bakal iso dipecah-pecah. Iya. Pancen bener ngono, Mak. Iya Mbak Orisa jumeneng Mbak. Alon-alon Ya. Barataya mah numplake wedang barang. Jane kudune wis cuti ya, Mak. Iya, mesakake bocahe kuwi lho. Meteng e. Kula tasih semangat kok, Pak. Tasih semangat. Ora apa-apa, ora ana pengaruh apa-apa. Mboten. Nek dienggo melek sewengi iki lho sing tak semalangi. Kan daya tahan tubuh iki terbatas. Iya. Engko nek nganti kesehatanmu sing suda terus tumular ning bocah kuwi aja nganti. Nggih. Ya. Engko ndak dadi ora prayoga, engko ndak aku dirasani ro. Mara tuamu kae cerewete ra jamak-jamak soalé. Sapa jenenge? Mini. Mini. Dadi kaya ngene iki ora iso mergo melu mayang terus. Ha ya Ciraka to aku sing disalahke. Iya. Mula nek awake ora patek penak kuwi ya leren. Iya. Nek awake sehat lek mangkat ra apa-apa. Iya. Ngono wis ra apa-apa. Nembangno. Nggih. Ora ana pamundutan sing oh ana sesideman saking Pak Ratno. Iya. Pak Ratno. Nyo. Nggo bocah kuwi no. Oh, nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya wis dipek dhewe lho. Nggih. Ora usah wedi nek ming dilirik Tatin ora usah wedi. Tak pek oleh ora, Mbak? Nah, iya. Tak pek ya, Mbak. Cantik. Mergane kae jan tobat tenan no. Iya. Anggere ning sing dinae sawerno medun panggung didak sikile. Aku endi aku. Jatahku ndi? Karo ngliwatke gentone sinden apa piye? Sakniki pun berubah kok, Pak. Oh iya saiki wis Pun apik. senyum-senyum lho. Senyum-senyum rada edan kok saiki.
Sesideman kok, mangga. Wiwitane Anderek sang peke Priya kok do lupa ingatan to sindene iki ora do kesel ragane ning kesel otake. Mergane tembang apa-apa ki lali. Heeh. Mau bengi ayu ki nang Purworejo ki apa mau bengi? Lho, Pak. Sesideman ya. Wis muni lagune malah apa ya? Apain? Heeh. Deh. kang olah budaya Sowan menyang kutha Gadheh Bendara terus Bandara terus kayungyan. nggih, menika ugi saking PWKS Sami Galuh Kulon Progo. Oh iya. Wah, padha mresani streaming ya, Mak. Oke sing padha nonton bareng no. Saka Nganjuk Jawa Timur ya nonton bareng. Oh iya. Saka Kalimantan ya nonton bareng. Sunter ki ngendi? Mbuh. Jakarta kuwi. Heeh, Jakarta iki sing nimbali awake dhewe esuk Januari iki ya nonton bareng. Wah, mulane sing nonton streaming akeh ya, Mak. Iya ya. Ra apa-apa no, men wayang ki saya berkembang. Neno. Selendang kuning Kang saking wukir. Lho iki Pak Tumiono ya Direktur Wijaya Karya sing saka BUMN kuwi no ya sing kagungan joglo ning Klaten terbagus se-Asia Tenggara ya iki mesti ya mresani garwane iki pecinta YouTube. Oh mesti ngersake bajing loncat. Oh iya engko diaturke ya Mak. Iya nggih nyuwun gubuk asmara. Wah iya saka sapa Mas Bendul saking Gunung Kidul. Oh sing titip anu rokok loro iki mau. Terus no. Suara kurang pramana ning oasis Angungrum marang bendara sang Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Luwe becik paten ana monggo ya luwe becik paten
liwat kincanging liwat kincanging alismu kuasa anggenda urip ana kutha gedhe kowe tak tungokke matur sembah nuwun ya meteng-meteng direwani ya golek duit ming mergo matur sembah nuwun ya lan iki uga nderek promo ya nok iki ya ora kok perkara aku ngiklanake ora ning pancen dadi kewajibanku minangka dadi pekerja seni ya iki Pepadi Pusat Jakarta kono menyelenggarakan festival dalang bocah tingkat nasional tahun 2019. Oh. Diwiwiti tanggal 21
Tanggal 19 tekan tanggal 21 September di pelataran Candi Bintar Taman Mini Indonesia Indah. Yo. Iki entuk SMS saka Mas Iman. Yo, Putrane Pak Kondang kuwi, Pak Kondang iki ketua Papadi Pusat kono. Oh iya. Supaya kon biya warakake. Ya, lumantar gandeng ki sing streaming ya saka Jakarta Jabodetabek akeh. Monggo berbondong-bondong. Ya. Penonton tunas-tunas calon dalang-dalang top. Ya, Sesuk nek wis sepuh nek wis dewasa no. Ya. Ning Candi Bintar tanggal 19 tekan 21 September. Oh iya. Apik kowe mak dienggo mendidik calon tunas. Iya. Anakmu piye sing lanang? Wah, pangestumu wis mancing wis pinter banget no. Mancing kok dipeng-pengke ora. Heeh, ya wis ben karang ya isane ya ngono kuwi kok ya. Iya, matur sembah nuwun tanpa upama. Heeh. Ayo bajute diurutke Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Iki sing termasuk sinden spiral. Iya. Viral. Hah? Viral. Oh, viral kok nganti Spiral. Iya. Matur sembah nuwun iki. Nggih. Niki napa acarane, Pak? Sewindu apa jenenge Sewindu Merti Kampung. Oh, Mertika. Oh, ora mung desa to, Merti iki. Hah? Merti ki ora mung ning desa ya, ning kampung Merti ya ora ning barang. desa, ora ming merti dusun, merti desa ning merti kampung ya ana. Oh, nggih. Kamper gamperan ya, kampung gambiran ya. Gambiran orang gemberan. Gambiran. Gambiran. Oh, lambemu ki soalé sok meleset-meleset ra karo-karuan kok. Gambiran. Dibenerke kok. Gambiran. Slendro pada tema nyuro. Kuwi rak samiran. Beda ya. Ora beda kok gambiran. Sentro pada teh manyura. Kae samiran. Ya gambiran. Matur sembah nuwun. Lah iki lho. Nggih, niki RT RW. RT. RT. Takono Pak Dwi. RT napa Pak Dwi? Niki RT napa? RW napa? Oh, 13. 13 RW 13. Ora getak-getak kae iki DPR. Oh, ya ora, engko nek mboten kirungu mbok menapa. Oh, pancen rada budhek dhek. Makanya kan sero langsung 13. Ngono kan yo. Jelas kabehne. Jelas ya jejeli gelas. Ya ora apa-apa. Niki lajeng ngaturi napa? Didongake sik. Kok didongake? Anu apa jenenge basa Jawa sing apik. Wah, iya. Ra masalah. Wah, wis pirang-pirang wis meh kowe wis pirang tahun melu aku? Wis meh setahun luwih ya? Ya, sedurung lah. Oktober aku melune. Oktober bareng bencana Palu kae. Kayak bencana bagiku. Kae melu Pak Seno. Melu aku. Ya bencana mumet tendasku. Bendino Kok mumet mergane apa? Saiki tak genahke kok kowe mumet apa mergo kurang dibayare apa kepiye apa? Ya pertama nek kurang terus. Bar kuwi akeh bayare ning ya saya mumet ndase. Mergane? Ya bendino Bendino di streaming ya ndase ya melu buyar. Saiki nyinden wae ya ndase buyar kok to. Lali cakepan lagu-lagu. Iya to, ya ngono kuwi keadaane. Saya meneh kowe iki sok-sok disuwuni bintang tamu ditanda. Makane sesuk iki jenengane apa jenengane iki? Iki Dengklek Sinden iki, Pak. Sebagai sinden cerdas sesuk aku arep gawe kita di teknologi. Piye teknologi coba? Teknologine iki sesuk tak gawe ana tombole ya. Tombole metu dhewe ning kene ana tablete langsung. Ladrang rujak jeruk. Metu dhewe langsung. Dari engko metu dhewe tinggal kata-katane kaya karaoke ngono kae. Ora mung kuwi ana peredam entut barang iso. Dari luwih kompleks. Dari Dengklek Sinden iki luwih berguna meneh. Peredam apa? Peredam entut. Lah engko nek misale Pak Seno pas lagi ngendikan ngono lho. Saiki kowe tak takoni jujur. Jujur. Ora usah wedi sapa-sapa jujur. Kowe sing jajar sinden-sinden ki sing paling banter sapa jujur? Sing paling banter ya. Jujur, pertama Mbak Tatin. Kuwi pertama. Soale dhek cara kenal pot ki blombongan. Tenan kuwi. Makane kudu hati-hati apa meneh pas lagi
lagi pocapan, lagi rembukan, kan bahaya. Langsung pokoknya nek sinden ki ngedoh kemik, nah berarti ngentut. Oh. Kui. Oh berarti sok patokane. tak delok pokoke anggere lagi nyinden mikir didoke Nah, ndak kui mlebu. ngentut. Ra ngerti to? Ora Tak ngerti. rahasiane, makane ki sesuk dingklike kudu digawe teknologi ngono kuwi, Pak. Oh iya. Ben Berarti ketok milenial. dipejet dinglike terus metu. Dipejet. Metu net langsung ladrang rojak jeluk. Ngono kuwi langsung metu dhewe. Rujak jeruk kok rujak jeluk. Jeruk ya, sesi deman. Wah langsung metu dhewe. Luwih becik padenono. Ha engko metu dhewe mbake muni iso muni. Luwih becik badenono. Timbang loro untu. Iya, apik. Idemu apik kuwi. Suatu saat pancen iso kasembadan kok. Iya. Amin. Suatu ya. saat cocok ki penabuh iki ora nganggo kok. Oh nganggo apa? Ah saiki wis metu kok apa keyboard ming dipejet tek tung blang tak neng. Dadi esuk aku saya sugih banget esuk. Ya ora sanggup ya. Paitan keyboard delehke samping ngene iki ya. Iki merkane patimu blang tang perang. Rampung rasa bayar wiyaga Oh lah iya. dipek dhewe. Hampa sesuk ora sanggo dalang nganggo robot wae. Mlaku dhewe wayange, ya toh? Dalange rasa Kuwi ketoke ra ono kuwi. Kuwi selama sesuk kita ora iso, ora ono. Iya. Oh, robot kok kon suluk ya ora iso. Wala ya iso. Sitinon ing pasikakan ngono. Sritino ning Pasiwakan. Ora iso suluk nek robot. Iya. Nek dinglekmu mau iso. Iya iso. Metu apa pipone sret sret sret. Ya ming. Iya. Cilakane nek metune pipa ora ndono. Ah iya. Neng endi? Pejedeng lho. Wah, kuwi ya penting lho Pak. Saiki sindene iki kan gedene dhuwure beda. Agnes, Oriza ki cendek aku dhuwur. Lah kuwi encen kudu ngono. Dadine bentuke ngene iso munggah dhewe ngik. Nah, ngono kuwi dadi dhuwure sindene padha di Padha sawang. nek dhuwure iso padha. Nah. Nek sing kene ra iso padha. Sing pundi? Ayo dijelaske. Ora. Ah. Soale wis tak kon jejeg kowe kok tak matke kok bengkong-bengkong kowe iki aku. Oh, ya bengkong ya. Ayo. Iya. Ayo nembang Mbak Ori. Ora sida ndonga iki. Oh iya, anu ngaturke. Nggih, pamujine mugi-mugi warga mriki nggih RT 13 saged guyub rukun nggih. Saged saling nyengkuyungaken nggih. Nyengkuyung siji sama laine. Siji sama ini piye? Lah siji karo laine, siji karo liyane. Heeh. Setunggal kalih sanese. Terus? Mugi-mugi mengke wonten perekonomianipun nggih munggah nggih. Naik iki apa, Pak? Ayo mundhak. Munggah nggih mengke wonten UMKM macam-macam niku pun diaturake kalih Padowe yang paling bagus sadonya. Ya. Sapa sing muni paling bagus sak donya? Aku lah. Oh alah kowe iki ya berarti lamur. Loh, wong bagus ki duwe duit. Ora kaya iki, nek dalange ki ora duwe duit. Saka jenenge wis ketok. Sen no. Sen duit, sen kuwi duit. No tidak ada duit. Nah. Dalang kere yo ngene iki. Ora apa-apa. Ora masalah. Iya. Sen no, ya bener. Sen kuwi duit no kuwi no kuwi. No tidak ada duit. Ah ya wis. Kere. Besok nek do njaluk seragam, njaluk bros nek tak kei ambok nganti modiar. Oh ya, nesu. Sen no. Besok nek Pak ini brosnya ganti sen no. Senti duit no tidak ada. Gawat iki aku kok diketak karo Mbak Tatin karo Bu Pras iki piye ya? Aku sing gawe karangan kowe dhewe. Waduh. Ya salahe kok gawe ngono nek kowe nembungke sing wani nembung aku iki mung siji kowe loro Tatin wis. Iya. Sing liyane iki do ora wani. Mbok Prastiwi kae wis sing tuwa kae. Anggere ana apa-apa ora wani dalange suarane. Mesti le alasan dalange suarane atos e mendingan. Besok nek Pak ini teman-teman sen no aku. Ya kebangetan nek kuwi kebangetan. Ben dino mayang kok seno, ya. Ah sing aran kowe dhewe kok. Ya rupiah yes ngono lho, seno rupiah yes. Oh, sen no rupiah yes. Maksudnya piye ki sen no rupiah Iya, yes? kan saiki dudu sen wis ra zamane, saiki wis rupiah.
Oh. Dadine rupiah yes, so syukur-syukur dolar. Dadine tambah akeh meneh ya. Dolar dodone melar. Oh, dodo melar apa meneh kuwi. Wis iki nembang wae, napa Pak? Iki ana sing nyuwun lali janjine karo gubuk asmara. Lali janjine. Lali janjine apa gubuk asmara terserah, Mbak Elisa. Lali janjine nggih, ha? Gubuk asmara kula napa Mbak Tatin? Malah kijeng miring barang andi duwite. Langsung mingkem ya takoni ngono. Modar ora. Sinden nek mentale top-top ngene malah cilaka. Ana sing njaluk gubuk asmara, ya endi dite langsung. Sing bengok meni ra duwe. Ra duwe yang tertib wae. Ya. Dina Minggu kang tak anti dina muni ngaya janjine Sindene 7 ning kancane akeh komplit-plit. Wah, ya wis saking senengku ana karo kabudayane nganti tak goleke gamelan sing kira-kira ora iso dituthuk sing penting iso nggo didep penabuh. Iya. Iki sing sijine iki calone ana ben dhewe tak kene gayor dhewe-dhewe. Oh. Dadi sok didep piyaga dhewe-dhewe. Ming khusus tak ndlang tak dilmung dilmung. Iya. Saiki pengendang jaiponge loro. Ha iya, gentenan. Iya. Ning rong lagu kesel ganti, ora penak. Iya. Ngono ya, Mak. Mesake sing ngempul siji nganti pentralitan. Ning ra diteri panganan terus. Iya. Penggemar. Tipe anas. Ibuke anggota PWKS anggere teko, "Monggo, Mas." Apa intip kae sak plastik gede. Iya. Oh, mulane meneng wae wareg kaya. Lah iki kowe omong sithik ya atos. Mulane meneng wae wareg. Heeh, wis mulane sik ngempul ra tau omong. Ya, wis menggayemi. anane pijer maya Mulane penonton-penonton kuwi tak himbo. Ya, nonton kena ning rasa tepung Ruwiyaga. Ampun, sampean kena mesti yakin. Iya. Marai boros. Anggere ketok sok akrab Ruwiyaga, wo cilaka. Nyedak ning nggon kenonge. "Weh lah, Pak, pripun? Sanura kok mboten?" Lah. Iki yo parah iki tunggale iki sing rebab iki yo. Kuwi wong ra tepunge dijaluki. Iya. Ampun do tepung, pun mboten sak tepung mboten napa-napa. Iya. Ya. pinten golek alasan Tepung Ruwiyaga mbeborosi. ngandar-andar ngenduka aku wis ora
Sinden kok polahe kaya kondektur. Ya ora apa-apa kan, ya sifate ngono kuwi kak. Ya. Disambung meneh no. Ya. Iki gentenan sinden sing lembah manah. Ya. Andap asor. Ya. Sinden bermuka halilintar. Anggepe raine kaya tatit klap-klep. Lah ya. Yo, medun Mbak Tatin, monggo. Yo. Lon. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok weng. Sapa iki? Wahyu. Ndase atos. Karepmu wae. Aku wae kalah kok penabuh Ardowani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya, ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya. Kok ngono kok halilintar. Iya. Nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tatini nganti mau neng kono wae wong do foto akeh banget. Iya. Neng endi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten Kak, foto-foto. Waduh aku ya. Tak lengke wae. Lagi ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan mengatakan kamu itu Katakan apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Banaspati ki mung geni tok kae. Lah bisane kan ngoyaki to. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur litening. Apa wi? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare litening tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan Apa? Limuceng. Kuwi ra saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek mlotrok. Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda kok. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ra sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ayo, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh, tali mik to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenengan ya heeh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Bola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku ki malah ora ngelek-elek karo kowe justru aku perhatian karo kowe. Nane, Bro. Bah? Bro ye maksude. Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, Cin ngono. Ah kok Cin iki rumahmu cinta apa? Lembut. Lah apa? Si Cin. Apa si Cing? Si Cing iki nek kacarane wong tua biangane. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru to Pak Wi? Oh, kowe Cing ngono kuwi. Cin, ngono le. Cing kok Cin. Lah krungu Krungumu Cin to? Amang kuwi sing jajar aku. Halo Cing ngono kuwi. Oh. Kok Cing apa ya, Pak? Si Cing ngono kuwi. si Cing. Si Cing ki mbiyen mbahku nek ngelokke wong sengit iki si Cing ngono kuwi. Oh iya. Nggih kagem Pak Dwi Sugeng Ambal Warsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak. Sinden ngono kuwi njaluk dit wis yakin. Wis dinehi kok. Wis dinehi to? Empun. Oh, piro? Nek arep ngeneh ya ora apa-apa. Ora piro? Mboten ngerti tenan amplop e. Neng kono piro? Yuk, wis tak hitung rung yuk. Ku biasane sok mung dipaske jumlahe. Iya. Nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget.
Nandake apa? Cetil. Oh ning jenengan ya dawa iki. Ning jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cetil ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Blas. Sesuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kan ya. Hah? Hah? Sesuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Surah gedene Raja Mah kok isine telek ora. Kok padake urang isine telek. Lah urang kok ora jingkrung. Lah urung digoreng ya ora jingkrong. Ora usah digoreng jingkrunga. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Ah bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang tundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha kene kok. Ya nek bulus kuwi ora apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora, ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang tundang Pak Lus, sing wedok jenenge Bulus. Bulus kok semono. Apa meneh? Urang udu bulus udu apa neh? Alah apa-apa. Kebo ngono. Ora, oh, kebo kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliden itu. Ora mangan apa-apa kok sliliden ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwalik. Sing siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ora siliten kok. Sogo. Mbok sliliden. Ya ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru penampane wong ki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik isih do nonton, "Wo, terus melu-melu muni asu kan ndak semono melu-melu doan." Nek ngene iki kan sing ngerti wong tua-tua tok. Apa do ngerti po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kulino sliliten ya. Sajake. Niki kan ngapae? Gubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Gubuk asmara kae. Kae ana sing kae ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Main gaweane dalange kuwi yo. Ya ora apa-apa wis ben wis dadi terkenal. Ora ming nang kene lho nang YouTube sosok nek komentar Tatin ki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri, Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu wis ora apa-apa. Iya. Ya ning aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Iki kau kini. Nah. Sing kuwi mau ora jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping ki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya arek gedhe kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ditlale kowe. Maksude piye? Sing ngarani gajah sapa nek ora ditlale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu wong kowe karo aku ora cocok. Nek ora gek nembang malah ora wis-wis. Nyingkar nyingkur. Ya engko tibake gubuk asmara. Iya nggih meneng kok. Aku ki nang kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Lah iki jare kan nembang kok malah ngomong wae. Ya wis gek nembang. Nek ora dadi wong iki. Urik tenan lho dalange iki. Urik piye? Wis dalang jijiki urik. Cetanan.
Ya ternyata saiki sing udah digoleki iki sing dijiki. Nyatane jadwalku runtut to ya. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gek nembang malah kowe ngomong wae ora. Wis tak rasa omong kok ndak. Ya itu lebih baik. Nyingkar nyingkur wiwitane ya wiwitane cengkoke dipernahke. Yo. Kene krungu. Ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Anek biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Apa nyanyi ngene? Ping apa e? Sakarepku to. Kences po. Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa kae mikir dikeki nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngerau mboten lho kok kada nggo kacu barang iki ngopo? Ya wis ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Wiwitane Nyingkar nyingkar nyingkur. nek ra konangan aku mung dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Neng Kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Golek wedi nek lawan terus sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Nah, sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parani nang omahe iki sepados wedi. Oh nggih. Tak tileki nang jembatan Bantar kae krubyu. Metu mul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ondrok eli ya. Kaya gatekke ngono. Ya gatekke ora. Lho Tin kowe iki ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun mangke ndak ilang. Ngono. Apa? Ambuh kok ya. Anak keli barang. Kok ndak ilang, ndak cilik. Nah, rak matok genahke to. Asine sing dijiki kowe asine. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lingsir. Ayo, Ayo nanti diteruske. golek wedi. Pengen golek wedi, Pak. Heeh. Bareng karo kowe. Kok ndak mah ngendok. Sepira ya? Lingsem yen ke mutan lelampahan kang Neno tresna tulus nadyan ing gubuk asmara yen liwat aku sikatan kelingan kok sikatan ya yen liwat aku kelingan gubuk tang ning
awake saya njebluk wong gerak we moh kok. Wis gerak ora kerasa apa piye to? Hah? Mbok dimatke. Dimatke piye? Aku nganti kaya ngene kok ya ora gerak. Nenane tang tak ndendang ndendang ngendi. Tang. Iya. Ngono. Aku sing tuwa iso kaya ngene. Iya lho. Iya wis sing ngene. Ora boyoke tugel ngono ki. Iya ora men metu keringete kok. Iya. Ya. Catatan sasrane. Ya wis. Ya. Ndak kok ki ngomong malah ngisin-isin ke aku. Ya ora apa-apa. Ayo genti Mbak Ayu ngaturke pamundutan diaturke meneh Pak Tumiono. Ya, sing kepareng WA iki mau ya. Iya iki wis kepunden nih no. Sesuk ben nek sowan ning pendapane kono men ana US. Iya, US. Monggo Mbah. Nggih. Bajing loncat. Ya, Pamundutane Pak Tumiono. Ya katur kagem Ibu juga. ya juga. Beserta Ibu maksudnya ngono. Ya. Oh, iki lho. Lemu kae ning bocahe mbremenakake ora kaya. Iya. Kula pripun, Pak? Ora piye-piye kowe ndemenake maksude. Gunung Galunggung Sumedang ketunjang montor. Iya. Gunung Sumedang ketunjang Telaga Rembecik di tengah kaya dirubung lemut. Nek carane kendangan Jawa suweke ndedelin tak kentak ndedelin tak kentak ndek dung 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 tak ndek. Wah. Iya.
Ya nute dhewe-dhewe ya, Mak. Nek tak tuliske iso nek do pengenan. Tuliske apa? Tuliske not. Ya mangga. Bajing loncat. Yuk. Jogete ngono. Kuwi perpaduan antara jaipong karo tari merak. Iya. Ya kula diajarin joget apa? Nek iso tak ajari, aku ora iso, so tak golekke guru tari wae. Iya. Kan biyen ngono kuwi. Aket biyen yo dirumpukke sindene angel Raja Malam mah do meteng-meteng kabeh ngono kok. Iya. Arep golekke anu guru tari mah do meteng. Ayo arep ngajari piye? Iya. Ya, wis ora apa-apa ya, mangga. Bajing loncat. Rebape mah kaya dirubung lemut. Ya. Bajing loncat. Bajing wiwit.
Liyane kendang barang beda. Iya. Merana sumubang wangaruna tinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sakatar kene donga engkong lir wuwu sing pine panca bebetoking ayam wana mrak mangwuhing pagagan jagat dewa Bathara jagat pangestu Ngurwadi kula wonten paring dawuh Rama astaning pun Rama mbok wenehi wujudan iki yen tak grayang kaya gendhaga jumbo kaliyan ngendikanipun Paduka Kanjeng Rama supados kula sowan Kanjeng Hyang Abiyasa nyuwun gendhaga isih lenga tala inggih lisah tala Rama menika ingkang winastan gendhaga ingkang isinipun lisah tala ingkang sakmangke dados sarana ingkang putra pun Kurupati menika madal sairing pusaka kose kowe tak utus ning Saptawarga ingkang wigatine nyuwun lenga tala kelawan eyangmu Wiyasa. Mara coba saiki tak takoni kowe matura ingkang prasaja. Nggih. Nggonmu nyuwun lenga tala iki mau apa kanthi sarana mbeksa apa pancen eyangmu maringake kanthi ikhlas. Nyuwun pangapunten Kakang Adipati kula ingkang dados paseksenipun. Nuwun sewu. Lisah tala menika kaparingaken dhateng ingkang putra pun Anggir Kurupati menika kanthi ikhlas lair lan batosipun mujudaken satunggiling tiyang sepuh ingkang saestu tresna dhateng wayahipun kula ingkang dados seksinipun malah ingkang putra pun Raden Dursasana ugi dados seksinipun anggenipun Sang Begawan Wiyasa maringaken pusaka lenga tala menika Kakang Adipati Dursasana wonten dawuh apa pancen bener ngono kang dadi ucape Patih Sengguni. Oh iya Rama mboten lepat nyoto Kanjeng Hyang Wiyasa menika tresna dhateng sangganing para sata kula ketitik lenga tala kaparingaken kanthi ikhlas lair batosipun Kanjeng Hyang Abiyasa ing Saptawarga mboten sarana dipun peksa lan mboten sarana dipun rebat. Yen to kabeh bener apa kang dadi ucaping Patih Sengguni apa dene ature Kurupati lan Dursasana nggih miturut kabar ingkang wis ndak tampa miturut wewarta ingkang wis ditampa dening Rapamu ing Ngastina saya gedhe dayane lenga tala lamun sira
kabeh para sata Kurawa lan anak-anakku aja nganti kelepetan ing dedosan. Aja nganti kelepetan ing dedosan mula sesuciya lahir lan batinmu. Jaranipun kados pundi? Saben Kurawa siji kudu sesuci tirta pitung jembangan Hermawar supaya sakmengko bisa ilang sukertamu kang mangkono yen dak burehi wujuding Lengatala saya wimbuh kekuatan Lengatala ing tumanduk marang angganing anak-anakku para sata Kurawa. Jumangkah anggro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi ing lajeng pareng paduka anggenipun para sata Kurawa putra paduka nglampahi siram Jamas Hermawar pitung jembangan aja nganti karonden wektu mara gage dina iki padha budhal supaya nyawisake apa ingkang dadi wigatine sarta mengko sakwise padha siram Jamas ngadepa ramamu siji mbaka siji Kurawa 100 bakal tak borehi Lengatala nggih Kurupati. Gansing langit kelap-lapaton lirekin sanging risang mawe gandrung ndari gendari gumarubuk iki apa Kurawa anak-anakmu wis rampung nggone padha siram Jamas ndari tobat inggih mila mekaten Kakang Adipati menika para sata Kurawa sampun rampung dipun siram Jamas weh lah dalah endi Kurupati iki kula Kanjeng Rama sampun paripurna anggen kula nglampahi siram Jamas jagat Dewa Bathara suman sengguni kula wonten dawuh Kakang Adipati Dursasana ya wis ana wah cencang dingkut kruncal-kruncal wonten dawuh Rama wah ladal gawe marem atiku syukur yen to Kurawa kabeh padha samapta ing gati sawiga ing diri. Kurupati maju kene tak borehi aja nganti kedhisikan para Pandhawa Kurupati. Nyamburai ing cipta Sang Dastarata amburai ingkang putra Raden Kurupati parandening mangke ingkang majeng
Sangajenging nata ing Astina kanastres kejawi namung Raden Bratasena. Nadyan katone wis rampit parandening mangke tansih wonten ingkang kekilapan. Wentis ingkang dereng dipun borai dening Sang Dastarata parandene pangaraos sampun rata sarandunging angga. Kurupati wis tak borai. Dursasana, wah, Wulandhawa Rama. Panenggak Kurawa Dursasana, gage kene. Maju Dursasana tak borai. Lenga tolong ngger anakku cah bagus. Ing batos sambura ingkang putra Sang Dursasana parandening mangke ingkang den burai nenggih pambayuning Pandhawa prak Raden Puntadewa Waraden sarandunging hangga Kartomarma ndi Kartomarma apa Surtayu kene antaraning loro dhisik kuwi tak boreane. Kartomarma, wonten pinganing dawuh Kanjeng Rama. Mara maju. Tak borai lenga tala ngger mriki nun ngestaken dawuh. Rampit Sang Kartomarma den borai parandening mangke jatosipun ingkang den borai Sang Permati. Kurawa wis akeh sing padha tak borai. Lenga tala isih katon akeh. Lah anakku si kembar Citraksa-Citraksi. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Maju kene ngger Citraksa-Citraksi mara tak borai lenga tala. Siji mbaka siji katon wis padha rampit. Ana sing isih kurang apa ora? Merga pun Rama ora ngitung cacahe anakku ingkang banget akeh ya kuwi 100. Yen isih ana ingkang durung tak borai mara gage matur. Ucap kacarita nalika semanten. Risang Bratasena sigra nyasmitani ingkang raka miwah ingkang rayi supados medal saking negaring Astina. Tanggap Risang Bratasena sigra nyaut gendhoga den beta mlajar sanggaring para Pandhawa kondur wonten ing pertapan Saptawarga. Micek ora. Tak pejet ngene omong. Ngriwani omong tak samul. Ayo, wes. Wis ndoro wis ayo, wis nang kono terus micek dipate ora. Mantap dasmu, matamu. Ya. Dari. Wonten maring ada kok. Kemersek ana wong
nyuwara ora seru iki mas apa? Batobat Kakang Adipati. Sawa kalamatan Diagung Pangaksami. Ingkang paduka bodhahi Lengatala menika kala wau mboten ingkang putra Kurawa. Lho, kok sik. Lah jaremu kowe mau ngandhakake nek sing sowan mau Kurawa, Batobat ingkang nyuwanten menika kala wau Petruk, ingkang sowan menika para Pandhawa. Wah, mati aku piye iki. Dari kok goblok ngono lho. Nyuwun pangapunten Kakang. Kanjeng Rama ingkang putra Parasata Kurawa sampun kelampan siram jamas jangkep ingkang putra satus cacahipun. Kanjeng Rama gendhoga isi lisah tala mboten wonten menastanipun Kanjeng Rama. Kurupati njaluk ngapura wong atuhamu ingkang cacat netra wekasan gampang diblithuk dening menungsa. Liripun kados pundi? Kowe mangkat nglakoni siram jamas Pandhawa teka ning kene ibumu diancam karo panakawaning Pandhawa ora entuk guneman. Aku ndangu karo Gendari sing nyuwara Petruk, aku ndangu karo Pandhawa sing nyuwara kaya suaramu Petruk nganti aku kalebyan. Aku kalebyan Pandhawa tak borehi Lengatala wutuh. Kurupati aku njaluk ngapura Jagat Dewa Bathara Paman. Ripun sabar sabar. Ling golek Lengatala rekoso. Ewadene ming direbut dening para Pandhawa. Kula ora nrimakake. Kula aja kuwatir. Iki lho, isih ana sawetara ingkang kememplek ana ing tlapakaning pun Rama kene. Tak ratake sak awakmu, Kurupati. Sisaning lisah ingkang tasih wonten tlapakaning Sang Dastarata binurehaken wonten ing angganing Sang Kurupati. Parandening mangke tasih wonten ingkang kliwatan inggih menika pupu ingkang sisih kiwa. Nanging sedaya kadang-kadang kula Kurawa mboten saged nampi dayaning lisah tala. Wah, lah pancen keparat. Jarene Pandhawa ki wong utama, jarene Pandhawa ki wong becik. Ning tinemune wani ngapusi karo wong gerang kaya aku. Susulen, Ger, susulen jaluken Lengatala. Nyuwun pangestu. Yata laruta saking godha yen amutusa Sang Sri Wong licik. Wong ora duwe watak satriya kowe Werkudara. Kowe nyolong Lengatala sing nyolong dapurmu. Lho.
kowe nantang perkara karo kadangmu tuwa. Wah, ngendi papane wong neter Kadigdayan? Cobane kekuatanmu. Werkudara Bratasena. Sabar ya, Ngger, sabar. Kurupati sabar. Wong ki yen tumindake ora becik, mesti undu-unduane ya sarwa ora apik. Wong yen tandurane apik, undu-unduane ya sarwa migunani. Contone ya kaya sing mbok lakoni Kurupati. Kowe ngrebut Lengatala sarana kowe nganti gawe sengsarane yangmu ing Saptawarga. Mula wis bener lan wis bener lamun apa kang mbok tindakake mau entuk piwales saka putu-putuku Pandhawa. Ora sah ngumyang. Butuhe Denjaka isi Lengatala. Tak jaluk entuk apa ora? Wah, wong ora ndetata dugangi cangkemmu. Tobat. Nyuwun mangan punten. Dapurmu. Kowe ngapa e? Kowe iki ngapa? Aduh. Jenengku. Ngambungi tangan barang. Terus minggat. Nggih, wis dibantu sing minggat-minggatke. Wong ki nek tumindake ora apik, balesane ya ora apik. Iki sing jagani Kanjeng Ibu supaya ora matur Kanjeng Rama dapure kaya ngene. Karepe dhewe. Kula menungso ora tataran wani nginggati kakangku. Mangkel banget lho kae kok, mangkel banget. Terus cangkem kowe mangkel banget to kae. Wose tak jaluk. Wah, langka ono badange Bratasena. Dikira aku wedi karo kowe. Ayo jandon karo aku. Akeh abiyasa lilano tak ajare kakangku Kurupati. Wis aja padha regejegan. Aku kudu madeg dadi wong tuwa sing adil. Kurupati Pandhawa, Kurupati Dursasana lan sakurawane kabeh tinimbangane Gendhaga iki dadi rebutan. Isi Lengatala iki bakal tak bandhemke. Sapa sing dhisik iso ngoyak ya kuwi ingkang duweni Lengatala, Ngger. Sami mlajar ngupaya ngoyak lampahing Lengatala mulat Harya Suman. Nalika semanten weruh lamun Lengatala wonten ingkang dawah wonten ing jambrahing petrabaan Saptawarga dienggo gulung patih sengkuni Lengatala. Rata sarandunge ngawak parandening mangke dereng tasih wonten ingkang keliwatan. Inggih menika wonten ing Wadidang. Ewadene para penonton dereng dong. Menapa to tegesipun Wadidang inggih menika wonten ing Medi Cantaka. Parandening mangke dereng wonten ingkang pana babakan Medi Cantaka. Wonten angganing Patih Sengkuni ingkang dereng kelepetan Lengatala inggih menika mapan wonten ing Silit.
Sumleyang Gendhoga isi Lengatala nalika semanten keparenging Jawata dawah wonten ing sakjroning sumur Jalatundha tanggap risang Bratasena satriya ingkang ora wedi ing pati sigra ami lalu anutur lampahing Gendhoga nyemplung telenging sumur sang Bratasena wau. Nyemplung telenging sumur sang Bratasena nututi lampahing Gendhoga isi Lengatala. Kacarita kocap ujaring para pujangga timbuling risang Bratasena lamun wonten lelampahan bondan sabab paksa jandu. Tanlya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa mudhar Bratasena. Oh cah edan. Gendhoga nyemplung sumur kok tututi nyemplung sumur. Nglalu. Wong digdaya ning goblok. Wah wis ora bakal iso glawat. Mesti bakal tekaning pati. Pun mboten sah dipun arep-arep mati ya luwih apik becik utawa luwih prayoga upama isih urip saenipun benjang menapa dipun jangka patine pokoke Pandhawa aja nganti urip Pandhawa aja nganti waras Pandhawa aja nganti tentrem menika kedah dipun jangka nggih ora bakal kendhat nggon bantah jangka patine para Pandhawa. Iki apa meneh iki? Ana wong kere kok ngadep piyayi-piyayi. Kula nuwun sewu, Den. Kula nyuwun paring-paring, Den. Paring-paring apa? Kula menika mbeta anak kula ingkang luwe lan mboten menika dipun tilar mbokipun. Kula nyuwun pangapunten anak kula luwe, kula nyuwun sekedhik. Tedha tuwin toya supados anak kula menika wareg. Nuwun sewu panjenengan menika priyayi-priyayi saking pundi? Iki putra Ngastina. Putra Nalendra, anak Mas Kurupati, anak Mas Dursasana, aku Patih Ngastina Patih Sengkuni. Kowe sapa? Nami kula pun Kumbayana. Kumbayana inggih kula saking negari Ngatasangin. Lah kok sami mapan wonten telenging wana? Sami angok-angok wonten telenging sumur menika wonten menapa? Anak Mas Kurupati mbujung laku ning Gendhoga isi Lengatala. Lajeng keparengipun isi Lengatala ning Gendhoga isi Lengatala nyemplung telenging sumur, ora ana ingkang mani njegur telenging sumur. Mung Raden Bratasena ingkang njegur telenging sumur ning tak kira wis tekaning pati wong ora iso munggah meneh sarta mboyong Gendhoga isi Lengatala. Ndarake bingung para putra-putra Ngastina Kumbayana. Nuwun sewu, anak ratu kok goblok. Cangkeme sing apik. Kowe iki mengkere kok ngunekke anak ratu. Menawi namung mendhet wujudipun Gendhoga mantel ing sumur menika kula nuwun sewu. Mboten nama pamer, mboten nama umuk. Kula saged. Aja mung kandhek ana ing pangucap ning kababara dadi pakarti. Kula saged. Namung mangke menawi Gendhoga menika saged minggah lan saged kula beta wonten ing daratan mboten kenging sedaya menika handarbeni wujuding Gendhoga Lengatala. Menika dados darbekipun Kumbayana.
kuwi duweke ya pegawan Abiyasa. Ora urusan karo Abiyasa, ora urusan karo kethek nyuling. Wah, ngecetusi ya. Wah. Ora peduli karo setan gundul. Lah ngece Lopez. Wong kok omongane sak penake dhewe. Iya. Menika pusaka badhe kula simpen, pusaka badhe kula simpen. Sampun ngantos dados rebutan antawisipun putra Ngastina. Ning aku tak nonton nyatane nek pancen iso jupuken Gendhaga isi Lengatala. Nek pancen iso, nek ora iso kowe wong ngemis kowe mengkere tak tugel gulumu. Kula aturi mresani titip anak kula. Ora sudi. Patih kok kon bopong anak kere. Kula glethekke wonten mriki. Pun dijagani. Apa dikira Kumbayana ki wong loro saudan telu saurupan. Mang tonton, Gendhaga kula pendhet mawi suket dom-doman ingkang kula tuntumaken wonten mlebeting sumur menika. Satur kula mboten wonten ing kekedan duweni wujuding Gendhaga isi Lengatala. Menika darbeke Kumbayana. Ora kena nggo rebutan. Ora kena kanggo ponto-ponco bakah. Nggih, menika wong ora baen-baen. Wong ora loro saudon telu saurupan. Menapa sampun sami mboten pitados kaliyan kegiatanipun Kumbayana. Paman, wonten dawuh. Diaturke Kanjeng Rama digolekke derajat pangkat kasektene men iso didum karo para Sata Kurawa. Ayo Kumbayana, kowe tak aturke Ratu Ngastina men entuk derajat pangkat men entuk papan sing murwat karo kasektenmu Kumbayana.